أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الآية. صدق الله العظيم. yang sangat kawula ajeng-ajeng fatwa-fatwanipun para ulama dumateng bapak-bapak, ibu-ibu sedaya jamiah tangga ati. Jamiah jenenge kumpul belajar nambani atine dhewe. Berarti awake dhewe iki berbuang sing lara, gitu. Rumangsa awake dhewe jek lara, nek jabone sehat tapi atine tasih ngrasakno rumangsa wong jenenge awake dhewe kon dadi kawula, dadi hamba iki gak iso apa-apa. Lah nek jek rumangsa iso apa-apa berarti awake dhewe berarti dereng dadi wong sing resik, berarti jek butuh atine ditambani. Makanya jenenge jamiah tangga ati. Mboten kok awon nek duwe ati jek kadang cengkel gak trimo dikek cerita pengiran. Maksude Gusti Allah iki dudu ilmu Gusti Allah iki cek setiap hari piyambak belajar dan belajar supados piyambak iki saged memperbaiki semua akhlaknya beliau. Cek saged nyonto kados akhlake Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam ngaos niki piyambak dikengken bersyukur. Makanya nek ngaos dimulai dengan Alhamdulillahirrabbilalamin. Tegene Quran mari bismillah langsung dimulai bismillah langsung diterusno alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim terus alhamdulillahirrabbilalamin. Durung lapo-lapo dikon bersyukur dhisik. Kudune sampean paham nyapa Quran awale dimulai bismillah kok langsung alhamdulillah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuka kan Al-Fatihah. Durung lakoni apa-apa iki dikon bersyukur dhisik. Maksude pripun? Lapo-lapo didono oleh bersyukur iki kabeh sing nglakoni asline Gusti Allah. Lan piyambak dikon setiap hari sholawatan. Injine ngoten. Makanya piyambak mesti dimulai alhamdulillahirabbil alamin
matur suwun sanget Gusti, kula sampun jenengan paringi awak kula dipun paringi sehat, rezeki kula dipun paringi lancar, kula saged menjalankan perintah yang jenengan dikengken budal ngaos sampai menika majelis niki lantaran kekuatan yang jenengan ridho lan kesulitan panjenengan. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nek boten nenten kekuatane Gusti Allah jenengan nggih boten mungkin dugi mriki. Iki kan ngoten. Salawat serta salam kunjuk kepada junjungan kita Nabi Agung, Nabi ingkang dimulyakaken Gusti Allah, inggih menika Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dikongkon nyuntuh perbuatan perilaku akhlak Kanjeng Nabi cek dadi Muhammad bin Abdullah. Jere Muhammad napa Kanjeng Nabi kok bin Abdullah, bapaknya kok jenenge Abdullah. Nah, awake dhewe dikongkon Muhammad iki napa artine Muhammad? Tiyang sing Muhammad ini apa? Terpuji to nggih, akhlake sing terpuji. Wong sing duwe akhlak sing terpuji berarti wong sing wis jere Muhammad bin Abdullah, berarti wong sing wis dadi kawulane Gusti Allah. Lah wong nek wis dadi kawulane Gusti Allah iki wong sing piye? Berarti yang dikengken dadi tiyang sing manut sembarang kalir enek perintah napa mawon dikongkon nglampahi kon ngetutno atine dhewe, ngetutno gustine dhewe. Mboten angsal setiap hari rencana dhewe, nyiptakno dhewe, dikongkon sabar ngenteni perintah Gusti Allah, dikengken napa mawon iki tiyang harus menjalankan perintah, menjauhi larangan niku dinamakan apa? Takwa. Makanya kalau bahas takwa. Nanti yang dikengken nyontoh perbuatan akhlak Kanjeng Nabi niki sampun nek jenengan saged nyontoh berarti jenengan pun angsal syafaate Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus matur suwun sanget jenengan sampun hadir datang majelis menika kaguna napa niki belajar ilmu nggih nek patus ilmu kok ilmu digoleki nggih belajar ilmu niki bahas ilmu jero pokoke sing kula bahas pokoke aja sampai salah paham sing kula omongno bab jero kula mboten nate bahas bab jaba. Kadang-kadang nek kula nyampaikan jero pemahamannya nek jaba akhirnya bertentangan. Lah nek jenengan boten paham jero sampean tanglet mungkin cek gak salah paham. Nah, mugi-mugi jenengan belajar ilmu niki mangke napa ingkang badhe kula sampaiaken mantuk beto ilmu ingkang barokah, beto ilmu ingkang manfaat angsal karunia Gusti Allah. Akhiripun jenengan saged praktek langsung tergiyo boten pangling nek sedaya niki atas kehadiran Gusti Allah gur dikengken memahami napa sing didamel cerita Gusti Allah.
Intinya dikengken belajar mengenali sifat-sifat Gusti Allah. Lah nek wis ngenali sifat Gusti Allah, berarti yang niki nek wis kenal pripun nek wis kenal. Nek wis kenal setiap hari bendina omong-omongan. Pedhokane omong-omongan. Jirine tresno jalaran saka kulino. Nenek bendina omong-omongan komunikasi dengan Gusti Allah, memahami Gusti Allah berarti. Niki berarti jenengan sampun napa memahami. Akhir itu timbul rasa cinta, gitu. Cinta niku gak enek sing iso ngalahno cinta kalian Gusti Allah. Dan nek bojo masa gak oleh dicintai guys. Bojo niku harus dicintai. Ya sampean gak cinta bojo sampean yo piye. Makanya cinta niku pertama kali harus didahulukan, makanya jenenge kul huwallahu ahad. Berarti sing bisa kudu cinta tegene Gusti Allah. Lah carane pengen dicintai Gusti Allah, sampean kenali sifat-sifat Gusti Allah ini. Dene ngoten. Mangke kula bahas pun khususnya dirasakno alon-alon, dirasakno nang awak yang temenan, sama tidak paham asal usulnya jopo yo nek nang awakku, ya sampai dirasakno. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Allah
Ya Allah ya Hakim, Ya Allah ya Wadud, Ya Allah ya Majid, Ya Allah ya Ba'id, Ya Allah ya Syahid, Ya Allah ya Haq, Ya Allah ya Wakil, Ya Allah ya Qawi, Ya Allah ya Matin, Ya Allah ya Wali, Ya Allah ya Hamid, Ya Allah ya Musyid, Ya Allah ya Mubdi, Ya Allah ya Mu'id, Ya Allah ya Muhid, Ya Allah ya Mumit, Ya Allah ya Hayyu, Ya Allah ya Qayyum, Ya Allah ya Wajid, Ya Allah ya Majid, Ya Allah ya Wahid, Ya Allah ya Ahad, Ya Allah ya Samad, Ya Allah ya Qadir, Ya Allah ya Muqtadir, Ya Allah ya Muqaddam, Ya Allah ya Mu'akhir, Ya Allah ya Awwal, Ya Allah ya Akhir, Ya Allah ya Akhir, Ya Allah ya Batin, Ya Allah ya Wali, Ya Allah ya Muta'ali, Ya Allah ya Barru, Ya Allah ya Tawwab, Ya Allah ya Muntaqim, Ya Allah ya Afu, Ya Allah ya Rauf, Malikul Mulki Dzul Jalali wal Ikram, Ya Allah ya Musid, Ya Allah ya Jami', Ya Allah ya Ghani, Ya Allah ya Murid, Ya Allah ya Mani, Ya Allah ya Allah, Ya Allah ya Nabi, Ya Allah ya Nur, Ya Allah ya Habib, Ya Allah
nek belajar itu santai nek sangat lebu ilmu wong ngeten iki sing penting iki di bulan baleni intine ku apa belajar itu dibalekno sedaya itu keterangan sholawatan asli tapi kayak cerita bahasa apa ini kan akhirnya dikembalikan ke sholawat intine Kono suka biyen yang dibahas napa iki sing dibahas iki kan napa ngertos belum kita membahas napa Bismillahirrahmanirrahim Fama bena amrihi mongko utawi mapaake perkara ning saleh iki bahasa berarti fil ibtidai ing dalem permulaan alal firari ing atase banyu minal khalqi saking masyarakat wa ikhmalid dzikri lan nyepeake sesebutan maksudnya nyepeake sesebutan itu apa? Arang-arang sesebutan itu apa? Arang-arang eling nyebut tenggene Gusti Allah. Jadi kata iklan ngoten. Kakean iklan akhirnya gak tau nyebut jenenge Gusti Allah itu jenenge paling ngedoh jenenge Gusti Allah. Nyepeake sesebutan wa adami hubbis syuhrati lan ora anane demen kuncara hatta idza faniyat hingga tetkalane rusak apa ausafuhu pira-pira sifate sari wa baqiya lan tetep sapa salik birobbihi kelawan pangerane salik kana mongko ana sapa salik iku ma'a maulahu sertane bendarane salik bendara gustine ilsya'a lamun kersake sapa salik azharahu mongko nglahirake sapa salik ing apa lahirake sapa salik ing wa insya'a lan lamun ngersakake sapa salik akhfahu mongko nyamarake sapa salik ing mongko nglahirake sapa salik wa insya'a lan lamun ngersakake sapa salik akhfahu mongko nyamarake sapa salik kala dawuh sapa sayyidi Abul Abbasi dawuh sapa Sayyid Abul Abbas qaddasallahu sirrahu man ahabba utawi sapa bae man utawi sapa bae ahabba lamun iku demen sapa man demen apa az-zuhura ing pertela bahwa mongko utawi man iku abdul zuhuri kawulane zuhur wa man utawi sapa bae ahabbal khofa'a lamun iku demen sapa man ing samar bahwa mongko utawi man iku abdul khofa'i kawulane samar
Pak iki lho sampeyan paham. Wa man ahabbal khafa'ah lan utawi lamun sapa bae lamun iku demen sapa man ing samar. Iki sampeyan paham bingung ta mboten? Sapa wonge sing demen sapa man ing samar fahuwa mongko utawi man iku abdul khafa'i kawulane samar. Ayo Pak bingung mboten sampeyan iki. Nek wong sing seneng barang-barang sing samar berarti wong iku dadi kawulane barang sing samar. Iki ngoten. Wa man kana lan utawi sapa bae lamun iku ana apa man iku dalillahi dadi kawulane marang Allah. Iki bedane nek sampeyan seneng barang sing zahir kulit berarti sampeyan dadi kawulane barang sing zahir niku. Nggih kula coba. Terus nek sampeyan seneng barang sing samar-samar goek-goek sing gak jelas-jelas ngoten lho. Berarti sampeyan dadi kawulane barang sing gak jelas-jelas niku wae. Tapi wa man kana abdal lillahi sapa wonge sing niate dadi kawulane Gusti Allah fasawaun mongko iku padha alaihi ing atase man azharahu utawi yen to lahirake sapa Allah ing man au akhfa'u utawa nyamarake sapa Allah ing man pun iki mawon. Oh bener bisa mawon cek pas ma ing barang nafa'ah ma nafa'ah kang ora manfaati al-qalba ing ati ai qalbal muridi tegese atine murid fit tathhiri ing dalem bersih diri ngresiki ati ngresiki awake dhewe min ghaflatihi saking pira-pira laline ai Allah wal qurbi lan marang ila hadrati maulahu marang pengayonane bendorone murid pun mawon. Kita bahas apa ini? Saya dibahas. Jadi niki wau bahas masalah nek awake dhewe ndek donya senengane apa ya cuma dadi kawulane. Saiki kita contoh. Niku kan kula bahas itu. Sopo-sopo wong sing seneng barang jowo. Barang jowo iki napa? Duniawi nggih. Teng dunya kan gak dijelasno bingung iki. Barang jowo iki duniawi. Duniawi mengko nek seneng duniawi yaiku dadi kawulane duniawi. Saiki apa Mbak Ris contoh? Duit nggih to. Duit itu dipuja-puja. Duit ini dicekali ya aja sampai metu. Dina iki kok aja sampai metu. Masih butuh apa ya apa tak gegem aja sampai metu. Gak usah blonjo. Jadi apa lah yo. Duit 100 sih masih dino kok wis lebar ya. Di blonjo apa iki mangke. Gak ana LPG muda. Gitu, gula waya tuku, lengo waya tuku, beras waya tuku, waya nyangoni anak. Kedu makun 20.000. 20.000. Jatahe rokok. Nah, rokoknya akhirnya kena rokok 20 atau apa Pak?
Pak Cimas. Pak Jimas apa andalan baru? Ganti wong lanang baru rokok. Akhirnya duit 100.000 ora rupa apa-apa gitu. Pon duit saiki kurang dijanji. Makanya wong lanang-lanang iki nek kei duit wong wedok-wedok kok jantung akeh. Hae lha wong wedok-wedok ya ngono berarti gak terima kurang ae. Makanya iki sitoke ngekei kok entek ae sitoke bagian ngetekno kurang ae. Gak bingung dadi duit iki. Sing dadi duit iki lho bingung. Aku di playok rono di playok rene oh duit suase duit dia asline sama playok rono duit. Nah iki nek sampean cinta duniawi sing sampean pikir umpama iki ngene Pak sing liwat iki wong gak duwe tambah wong duwe nek wong gak duwe biasa-biasa nek hormati kalau biasa-biasa tapi nek wong duwe monggo pinara iki jenengan kok sing ngajeng sing wong gak duwe kayak kuwi berarti kan beda no berarti sing diwasi je dunya padahal wong duwe gak duwe iki manggo digawe cerita Gusti Allah niki mau cek enek nggih contoh awake dhewe iki kabeh iki nek dunya nek apik elek enek wong duwe gak duwe iki gandengan. Lah kok sing duwe dikek kursi sing empuk gitu. Sing gak duwe dikek kloso. Loh, akhirnya piye ngono iki? Iki berarti beda-beda no. Lah pengen dadi kekasih Gusti Allah iki aja madak-madak wong sing antara wong duwe gak duwe. Lah iki contohnya Pak RT. Pak RT ku digolongno nek rapat dikek RT tok. Lah awake dhewe di njaba sama gak pengen jeruan. Karena aku butuh golongan dewe. Lah kan golongannya apa? Lah kan dadi RT. Nah, sing kono RT tok. Akhirnya wong biasa ya wis sampe dhewe segrupe ning kene ae. Akhirnya sing Pak Sugeng iki ya sombong iki contoh Pak Sugeng. Wong bodhe ngarep ya sampean ku gak wargane sampean kene gak wis ngarep warga bijian lho. Sare wong dadi RT. Jadi berarti apa? Iki sing beda-beda no antarane RT di masyarakat kalian Pak RT ini beda no aku ini dua jabatan. Walaupun jabatan kur RT. Susah nek sing ora genah-genah terima no RT kaya lamun. Akhir-akhir RT. PRT lali aku nek PRT. Mari gak masih Pak Cinta ini. Loh, PRT iki kayaknya PRT benar aku wis gak sepi. Wong PRT nang berapa? Ayo datang betul. PRT ini sekarang gak kira sampai gak dipilih maneh. Sing semangat itu gak PRT nih, Bu RT nih semangat. Dan Pak Sugeng yang ngono. RT bergerak, ayo dah kumpulan. Dan ini mau lapor tergantung Pak RT ini. Nah, RT itu kudu piye Mbak Desi? Kudu be masyarakat, apa RT yang kudu iso ngayomi. Nah, sampai ini dipilih masyarakat berarti sampeyan dipercaya masyarakat iso amanah, iso jaga masyarakat amanah sampai ini masyarakat iso ngayomi. Maksudnya ngayomi bebas, sak jaluke wong-wong ki apa iki lho sampean ngerteni aku kudu piye nang masyarakat dari aku itu musyawarahno iki kan nonton to. Dari sampai kita duniawi akhirnya wis wong gak dadi apa-apa aku dadi RT. Nah, Mas dadi RT ya cuma meneng ae dadi berat-berat lah kok Pak RT ngade kayak kontrol anak arek. Bapak sama gak ewan gak ngerti ini. Kabeh dikongkon roan. Saya berarti juga Pak Jito sekolah ini bungok-bungokan tak anu apa ini apa bu panganan ini. Ayo nanti usul
Ini contoh, ini perlu dicontoh, berarti perlu dicontoh saestu. Jadi lanang wedok iki padha nganu. Padha kerja. Lho saestu wong kula niku nate temriko lan ngoten. Nah, napa to? Berarti apa amanah temenan. Lah nek sampeyan seumpama gak amanah, kesempatan sampai dadi RT, enek urunan. Dunia sama gawe ya ini jenis cinta duniawi. Wong-wong dikandani dana boleh. Kok ana apa bubune kosong ae nanti tabung doan duwe didelekno ae. Tiba nang duwike nek wis lumpuk sampean gawe. Nah ini kok wayahe nang berarti nek wayahe materialnya itu wayang betok buat bingung gue duwe sak ngono kae iki mang digawe. Iki contoh wanita amanah. Berarti nek kowe balik no duwe apa lha dhewe apa iki enek. Tibane duwe digawe bangun rumah. Saking akeh. Lah iki contoh kan berarti gak amanah, iku cinta duniawi, ngoten maksudnya. Lah sampe yo ngono. Bapak ini main kayak belanja, sing wedok iki sampe gegeme. Wis sampe tak 10.000 wae. Gak bingung bu sampe cukup dong. 10.000 itu apa tempe 1.000. Kamu 1.000, ambil 1.000 enggak. Lengo nek gak cukup. Saya contoh. Padahal sampai duit 1.000. Akhirnya mau minta jalan mana mas, jalan duit kan, dah wes kita kayak gitu, ya lah cukup. Wes temennya aku gak belanja, sama masak diri ini. Mana buat apa lagi? Masak diri. Kan belanja lah kelungan mana? Ini contoh. Ini orang terlalu menjadi duniawi, duit ini dipujo-pujo. Nah, saya ini contohnya teman, gini. Sampean pengen sehat ini di olahraga. Itu udah dikandani sampean waktu bendino ini untuk Pak Medan, sampai diri sehat untuk kesehatan. Dikandani kan sama enggak kan? Tapi dia sang dokter duit piro wae. 300 juta loh sama golek-golek. Padahal kesehatan itu mahal harganya. Saya contoh. Dikandani kan gak reken, dikandani kan olahraga tenang. Nah sebenarnya ya terus sampai setiap hari ngomong ya. Kon sedangko pokoknya dua ini sangat gegem ini nih. Dua ini sangat gegemnya tuh sampai petu. Terus kita dicekelan, kalau gak dicekelan gak enak. Akhirnya sampean pengen lalu gak bisa jalan. Pokoknya tahu tempe kayak di sini 11. Ini seumpami ya. Dua sama gegeman. Ya bener apik saja, tapi ya kayak ono seminggu bisa kayak ono Pak Pite. Contoh, akhirnya sampai kuru, gak iso lemu gara-gara kurang gizi. Akhirnya sampean loro. Lah loro iki mah duit dieman akhirnya tiba ditabung digawa nang dokter. Lah enak di sehat kali loro. Yang ini lo pengen tuku pite, lek duwe luwe ya gawe tugas. Jadi itu jadi menikmati. Lek ini makro duwe opres, ya berarti apa ini ganti tahu tempe, ngono contoh ngoten ae. Oka bener pite, pite tapi khusus sama darah tinggi. Akhirnya duwe oka enek turan, ngoten niku. Kadang sesuatu mengalami ya beruntung mengalami. Di belum piro entek, itu gak iso ngatur. Makanya mau wedok itu iso ngatur sembarangan, iso ngatur piye carane cukup. Enek sing ngatur saking pintere ngatur ngantek
gak iso ubah gitu. Bendino jangan asem jangan kunci, jangan asam, jangan sop. Pokoknya 20.000 cukup. Terus pokoknya nanti urip kono. Jadi itu cinta duniawi. Anaknya jaluk apa-apa kalian pokoknya saat itu 10.000 sudah cukup kan. Anak ada guru-guru gak kira dikei. Soalnya apa? Ya ini mah duit ini wis dina wis duit tak cekel sampe ini kudu. Kan seakan-akan kayak berat-berat ngoten. Berarti ini lho. Oh, dan tujuan sampai nyambut gawe golekno sapa? Golekno anak. Lah nek anak jaluk ya kayak ono. Ojo terus dilo saya yo kleru. Dan dia anak ya dikei. Ya direm. Kok nek sampean losno bingung sampean pas gak duit. Ya kudu roh. Oh iki sing perlu, kan sing gak perlu kudu roh. Iki jenenge cinta duniawi. Dan cinta duniawi ngadek oleh pesugihan oleh cinta duniawi. Sama pengen pesugihan bukan dengan apa pesugihan Gusti Allah. Nek pesugihan Gusti Allah nggih ngeten iki sampean kudu setiap hari nyambut gawe tenggene Gusti Allah. Lah nyambut gawe piye baliknya Gusti Allah? Dan setiap hari contoh budal ngaji sing apa cinten Gusti Allah berarti sampean nyambut gawe tenggene Gusti Allah sampean budal temenan. Makanya kan Gusti Allah tono ceritaku apa sing tak perintahno lakonono engko tak upahi. Maka baiknya kan ngono to. Pokoknya tidak sampai ikut main film menaris. Kan main film kok, nek wis mari tak bayari. Maksud tak dong. Dan caranya bayari dia balik jadi cuma sama kan nyambut gawe. Dan nyambut gawe itu kan juga kekuatan ya Gusti Allah. Jadilah haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Pun dia paham ya duniawi. Terus dikembangkan. Nek seneng duniawi berarti dari budak yang duniawi diperbudak akhirnya sampai lapo-lapo ya ini mau ngadek loro abut punya. Terus nomor kali dari intinya nek sampean seneng barang sing samar itu kan barang sing dohir itu berarti seneng duniawi. Tapi nek sampean seneng barang sing samar ya niki mau berarti budak ya barang sing samar. Maksudnya piye Mas? Barang sing samar itu goib nggih. Goib niki maksudnya napa? Awake dhewe nek lapo-lapo kon duwe pikiran apa intinya itu ngaten lho kon duwe pikiran aku si Allah ngoten sing apik ngoten lho intine ngoten wae niki contoh sampai cinta nih wae sampai duwe keris ngoten nggih duwe keris niki percaya nek keris iki iso nekakno rezeki. Nah, jadi yakinnya nanggone keris gak nanggone Gusti Allah. Ada dibujuk-bujuk, diuwe mana dilebokno kotak. Oh, jenenge iki kok ya, iki kok nek demek iku nganu, apa jenenge iku awakku kok malati. Apa malati iki? Nggih, walat. Nah, teh anak demek iki tok itu diamuk. Sampai percaya nih, niki mau barang-barang antik lah, klinik, dengan klinik ya. Lah, awake dhewe gak oleh yakin nang ngono kuwi, jenenge sirik. Dari kepercayaan nyandi, dikon yakin nang gone Gusti Allah, nang gone awake dhewe. Pun ngoten tahu. Yakin nang awake dhewe lah, apa baris kok yakin nang awake dhewe, awake dhewe iki asline wujude sinten? Gusti Allah. Lah kan yakinnya nang awake dhewe kita keres iku mah
Makanya diarani kayak menggawa keris iki diarani sirik. Maksudnya sirik nek gawa tok ya ora apa-apa menggawa tok kok sirik. Mosok gawa keris tok ya dadi sirik. Kan mboten sing dadi perkara nek gawa keris iki percaya keris iki iso nyugihno, iso kaya kekuatan, iso jalarane aku munggah pangkat. Lah iki wae akhirnya muncul keris. Jadi yakin nang keris, gak yakin nang gone awake dhewe, yakin nang dibalik awake dhewe ngene Gustine jenengan iki sing sampai diangkat derajat sampai dihormati wong iki gara-gara napa Gustine jenengan boten jenengane nek awake dhewe iki wadah gak iso apa-apa. Lah carane jenengan pengen disenengi kabeh Gusti Allah setiap hari ini ku dikongkon puja, dikongkon nyenengi Gusti jenengan, dikongkon ngedep awake dhewe, dikongkon madhep mantep nang gone awake dhewe. Dan iki bedane nek sampean seneng duniawi, sampean diperbudak duniawi. Duit dipuja, nek duit dipuja maksudnya apa? Gak disodakone digegem ae. Iki jenenge cinta duniawi. Terus goib iki duwe keris, duwe apa ae iki dipuja. Oh gak yakin nang awake dhewe, yakin nang keris. Terus yang bener kudu piye, Pak? Nah iki dadi hamba Allah. Lah hamba Allah niku napa? Awake dhewe maksude dikongkon sholat, awake dhewe diperintah Gusti Allah sholat iki dikon nglakoni perintah, gak oleh tolak-toleh. Tolak-toleh iki napa, Pak? Tolak-toleh iki nek wong ngene gampang anut grubyuk. Iki nomor 20. Tapi di jero tolak-tolak ini berarti sampai kurang fokus yang Gusti ini jenengan. Contoh kan mulai kali subuh. Kan mulai kali subuh sampai ini kan dikongkon fokus sama Gusti ini. Maksudnya setiap hari injing ngatek dikongkon pamitan budal nanti ya Allah Gusti kula badhe bidal kaya Mbak Put nang sawah, kula badhe bidal dateng sabit, kula badhe kerja iki kula nyuwun kekuatan panjenengan la haula wala quwata illa billahil azim. Kula nyuwun ridho atas panjenengan lantaran kula bidal nyambut iki, lantaran restu panjenengan iki kula bidal jenengan paring lancar, jenengan rencani, jenengan restuni, jenengan lindungi dikingken lantaran keng nyambut damel kula mangke mantuk betoyotra ingkang barokah damel nyukupi kebutuhan kula lan kebutuhane keluarga kula mangke luwih damel sedekah dhateng umat panjenengan. Ajeng budal pamitan wonten apa boten? Kok meneng kabeh? Kadang-kadang. Lah niki pamitan pripun? Kok gak ngomong jenenge. Iya Pak Jan, pamitan Pak Jan. Mboten. Ya Pak kadang-kadang jauh kucing betul. Wis ora budal nggih. Wis budal gawe. Pak Hadi pripun budal? Pak. Pamitan budal pripun? Nggih. Sami Bu. Iya, tapi kan dari semua. Ayo Pak, pari-pari. Pamitan di budal nggih. Sampeyan Pak pamitan gak budal pamitan mbek Arto. Kita ngerendoprok itu jaga-jaga. Pamitan pripun? Kan kudune pamitan kudu ya Allah Gusti, kudune nyambat. Nek pamitanku ya nyambat, maksudnya sambatan Gusti, nek padha mbek awake nyetater pedah ngono lho Pak. Dijak nyambat ku dijak. Ngoten lho. Ayo masukkan apa masukkan pamitan. Mboten pamitan. Terus kowe budal. Nah, kita masih kopi Mas kopi. Ya Allah, niat ingsun nglampahi titahipun panjenengan jenengan paringi barokah berkah dhateng kula
kula panjenengan paringi cukup kagem kula. Berarti jalurnya cukup mawon. Akhirnya dikek cukup temenan, gak enek luwian. Boten apa-apa jenenge mungkin kok ditambahi. Kan dari yang teriki akhirnya kan iso ngandani. Akhirnya jenengan paling cukup tenan sih kok. Alhamdulillah cukup. Nggih. Cukup mawon akhirnya. Nggih, dadi gak enek luwian, cukup nek boleh maneh. Ya, kan ini pamitannya pripun? Dalam bentuk waktu isi dua minggu, mau kita praktek begini langsung ya. Pamitannya bilang ini. Pamitan itu. Pamit jangan mak. Oh, jadi bayi sombong. Maksud kula nek ngeten iki mboten kok mboten kok elek mboten ngeten iki jare saya kok ngeten iki oh tibane aku kurangi nang kene. Maksud kula ngoten lho, gak kok salah. Lah piye to jare ngaji to gak karo piye. Bayu iya bayu. Awal-awal kan dia nih, buat saya tengah Terus. Jadi kene mugi-mugi angsa rezeki jek muga-muga. Berarti jek arep nggih jenenge berarti. Berarti malah berarti malah ilmu budal berarti nggih. Nah, ya udah nanti pokoknya kene ketemu jajan nih ke subuh. Maksudnya kalau di rumah ini belajar apa itu pamitan. Datang nanti mulai diubah ke subuh ini loh cek tiga kekuatan Gusti Allah ini maksudnya ini jawaban kalau Gusti ini di cecermu Gusti ini di jero ini lo jawaban jangan omong-omongan masuk pulang atau disambar ini macam mana nih dan Gusti ini gak jawab omongan susu sama susu jumlah itu lapo-lapo oh nggak mau bikin orang ngajen belas akhirnya mau tadi aku ini jangan omong-omongan kayak lah nek wong liya yang kerap bakar karo ngomong iku diomong sampai kira jembatan. Aku lho nek jenengmu ora tau bocah omongan. Makanya Gusti nek kalah sampai wong liya. Jadi padahal Gusti nek jalan di nomor santukan. Mbak Den. Ya harus Pak, harus iso kok, harus tak mau. Mbak Den. Seperti engkau. Betul apa bedanya baik apa baik? Orang lain mungkin. mungkin kan ya titik Pada yang subuh pagi pada pulang tulis sentani jangan masalah tadi yang satu tadi ini buat sampai pulang bahasa kita buat nanti dua lihat tulis sentani subuh pada pulang subuh buat nanti ayo mbak baru saya Kepastian benar. Yang tadi ini belum kok tadi yang ini cek ro. Nah baru. Kan nggak tahu ada sampai kok. Masuk ngomong aku kayak gitu. Ini balik niatnya. Ini nggak boleh cek bukti ya. Ini bagi kita, ini bang. Bisa.
mulai memiliki pulau Bismillah atas nama panjenengan yang berkuri rahmat panjenengan pulau manggil dari pulau anak pulau pulau panjenengan paring kekuatan kenikmatan keindahan dunia. Gila. Coba ya, coba. Coba nyatain Mbak biasa. Lu lagi, bener apa? Mungkin ditambahin. Paling mengerti, lancar, kehidupan, Mungkin terus saya tak iso nih. Makanya kan iso nih terus dikumpul dari siji, ngoten lho. Nek Mbak Pun, ya Mbak Pun. Salah keri salah. Bismillah atas nama Allah jadi. Bismillah atas nama Allah. Coba dong. Coba aja. Kita benar kita ceramah dulu. Aku tertawa. Pun. Ayo bro, Pak Jan ya apa? Nih yang sampean. Nih lagi Pak Jan temenan tak ada. Biasanya kamu pamit putune aku budal dulu. Pak Putune gak pernah kerja apa itu. Ya. Ayo Pak Din. Itu kan pamitan yang rumah ya Pak Doa itu yang bergaya masih yang jadi rumah. Maksudnya kan yang bantu sini. Gini. Ayo dan. Dan Yang batin pamit kurang kok. pamitan Pak Bunga namanya. Pamit. Pamitnya karo Pak Manto kok. Aku bungkus. Dengan bungkus. Dan Pak keluarga, ambil tempat rezeki, ambil sedekah dari panjenengan, dan sedekah dari keluarga. Semoga anak. Ya Pak, moga